dumateng yusange nggih kanggo bilih wonten wekdal kepareng badhe atur sumbang nggih siap bawa sarana pun dumateng para pamirsa sedaya mrigipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan perangkat sedayanipun mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahane Gusti ingkang Maha Agung. Allah. Wong kene omong kok semangat iki lho. Iki sing dihitung-hitungi kuwi ya. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan, Sukorejo, Ponorogo. Assalamualaikum Mbak saya. Waalaikumsalam. Nyuwun gendhing kepilih ninggalaken saking gunung. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat ugi-ugi manggih rahayu dipun paringi sehat amin. Tetangga Bapak Haji Karsono SP ya nggih menika yen nate nindali sakonco nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gendhing slendak sutra kuning kaliyan tembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbak Marji cekak semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin guys nggih. Sugeng dalu busange niki saking kula Sayuti nggih. Nyuwun gendhing malam kuning Bu Kesi nggih suwun. Suwun. Yo tulisane SUWON suwun. Berarti nek punika lakol kae. Nggih, colot. Tulisane yo CULOT. Aliji, assalamualaikum waalaikumsalam, sundalu. Niki kula saking Bapak Kaslon RT 2 RW 1 nyuwun gendhing kepilih kalian tembang rawe Rama Gedruk. Niki rata-rata saking gunung monggo jenenge pas salah sipun sinten sedoyo lho diteni. Bos aku sing gagas yuk. Kae aku gendongan ora lho. Sampe ki ora ndek piye ya Mas iki kok gawe sedang lho. Apa ndelok ngomong nyatane yo kok. Kuat kok. Kok ora mah itu sama. Lah oksigenmu dhewe. Jare blodok kasen. Sing kembang kok sing gawa Mbak Ate sing jelek gendenan wong loro. Mas kritik dhisik. Oke. Coba. Aku apa tenang lho yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ning bola-bali ki ya luar biasa lho. Biasane nek bawon 150 kok mahal. Wis sik dibong-bong kok. Kita anu Mas, nyusake lagu rambutan. Niki diboku mungkin. Anu le padahal nyusake padahal. Anu keren yo. Kuwi paling mudah yo kudu ngerti saithik lho piye karepe iki piye. Nih, mbok ini berapa ya? Lah, bocah iki mesake lha dhewe. Bapakane wong ning ngene jual. Lah iya. Ini sampeyan. Piye? Ya iki bro. Oh iki. Oh iya. Iki lho sari-sarine kaya tombol iki. Paling dah mulatu tok. Mene kok ombe. Nek aku ngimbangi lah. Kangge bangun kuwi saya diblek. Oke. Oh, terus sematane aku malah sakit busuk, Bos. Bono lho. 70. Itu busuk lho 95. Aku lek bune tek masak. Oh, berarti ini mau belum seberapa. Belum berapa. Masih oke ya? Oke, dia malah ngerosok ngono. Wong karo jana
Satu lagi Mas untuk tunjukkan semangat. Penak kok ayu. Orang merasa. Tunggu kroso Mas. Pisan Mas untuk. Ya ini baru Kamu pas. saya gaduh. Aku kok gadul-gadul. Mulane gak perlu tak klotok-klotok iki. Teh, kok klutuk-klutuk. Lah iki mau klotok. Ya tak klutuk apa? Mak pok. Mbak. Ya. Enak iki. Nggih. Alus halus. Wis ora ngene-ngene masar. Ini ganteng. Ora pasti kali ngomong kuwi lho. Halus. Kaya iki mang Pak ya. Ya dah, tonton. Di rok lu. Ora pas. Masa ewan kan? Ini lho kaya aku ini lho jajal. Iya. Ambil dulu. Yo iki lho. Iki berang telek kok. Gua tak olah ngene. Lah wis kare sithik Sedih lho. Kok tonyo iki. Bener aku blok. tak ganjil to, Dik. Piye? Udah kowe. Duwe ndapa, Mas? Iki didok mochi. Aku delok mochimu, Mas. Iki didok mochi lho. Apa? Stretching. Coba. Cinta. Wis. Lu nyampe tuh. Ayo. Dan apa ki aku sing kaya ngono pelae lho. Lah napa iki kadung mabuk telek ngene iki.
Coba. Kalian tak tadi. Ayo. Agak Yo suka sari. pesannya ya. Mangan roti. Mangan roti. Langsung dibalasnya loh mas. Mangan roti kena busi. Susah lo ngadu. Sudah banyak pak. Sudah. Mangan roti. Tek limo. Mugi warga mekar. Bongkar. Apa? Ayo utang lo. Ini kena dia tahu kocok ini. Iki kok. Kokan semekar. Iki lo tuh mekar iki lo sarian. Mekar sari loh. Suka sate. Suka sari mekar sari. Iya pada nangis Mugi warga suka sari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Yai Sukasari uripe tambah mulya. Allah. Rasa juga dhuwur. Allahumma amin. Wis duwe kurang. Aku nada tinggi to, Pak. Lho iki tenan ora dhuwur ngono. Tawari. Ayo. Esuk enjing, So enjing sore sonten. sore sonten. Mesti dhewe. Kula benjing bayaran pinten. Aja mbok pikir ya. Nandur pari ditaleni kawat. Warga masyarakat Sukasari selamat donya akhirat. Alhamdulillah lu cetha lu jare. Kamu wis Ate Panas udan aling-aling capek gunung. Ngombe kopi dicampur jahe, Yai Sukasari tambah barokah. Kamu tuh jadi Ayo, arti jelas ini. ora sah sesuk penanggap neh.
Tetap guna riyen Mbak Tatin. Niki